pengrawit kabeh nembang lesung jumengklung engko nek tekan gong tok tok tek tok tok gong tok tok tek tok tek tok gong tok tok tek tok tok gong wirawananggana 8 langsung nabuh gamelan nganggo cangkem nyanging nang nang ning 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 nang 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 anggere ana sing ora apal balungan titen ana ayo ana di tepi balungan seneng kira jama-jama ayo oh mi begitu gong langsung ayo sing rumangsa gedhe dadi demung dumunge loro ayu karo sapa jenenge iki Tatin sarone 4 Iin anu apa Elisa apa Agnes karo sapa jenenge iki sapa iki Tiwi sing ngendang Yupras nganggo mic yo tuda ngono yo kanca penabuh 1 2 3 ya langsung jumangklung semangat imbal-imbalan langsung jumangklung siap sinden siap kumandang ngepek kisah jroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek kendange yu tung tak terus ya nah gini dua apa sing ngendang nesu paling seneng anggere bareng joget anggere tanganku tak templekke lambene terus ana salah sawijining wiyaga sing drijine dilebokke cangkem ning kadang kala so tak gawe plok-plok lho sing tanganku roeng lho diwas beras itu matur sembah nuwun tanpa pepindhan kula aturaken ing winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Suharno. Anggenipun sampun kepareng dalu menika ngawontenaken tasakuran ngluwari nadar. Asung Danarasa kagem para kadang sutresna pepundhen pinisepuh kula ing sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang wonten ing Surumbung Kabupaten Magelang dalu menika niwali dhateng Petruk sak rombongan sembah nuwun Pak Harno mugi-mugi mboten lokak nanging malah kebak. Menika ing dipulun kula suwun mergi dana menika mboten kok mujudaken dana Prabeya arta terus maringi dhateng ing kikirangan menika mboten ning ngaten menika ugi mujudaken setunggaling dana tur dasaripun panjenengan sampun janji sing jeneng janji menika tumrap Kyai Jawa ngujudaken setunggiling nadar menika nek ora diluwari menika mangke kala mangsa ingkang pitados sok nyandung nyrimpet karo tindake Pak Suharno ning dalu menika sampun dipun seksekaken dhateng para sepuh, pinisepuh muda werda ing sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang mliginipun ingkang sami rawuh wonten ing pagelaran menika. Mugi kepareng enggalih angamini dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening Pak Harno bilih nadar menika sampun luar dalu menika lan nir ing sambikala durga mendhak kala sirna. Menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi amanah anggen panjenengan ngasta minangka dados wakil rakyat wonten ing Kabupaten Magelang. Ibu ugi tansah pinaringana sabar, pinaringana ikhlas anggenipun ngesuwi dhateng sedaya masyarakat Desa Kaliurang mriki. Mergi dados lurah menika mboten gampil ning nyatane panjenengan sampun wangsul wangsul beberapa periode menika sampun tuwuk. Ngibaratipun sampun tuwuk dahar gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila kula pitados tansah saged ngrangkani utawi mangku dhateng sedaya para masyarakat Desa Kaliurang panjenenganipun Bapak Harno ugi pinaringana amanah penggalipun. Wah jan kaya senggakan Sinom Parijata
nuladha laku utama sing lanang DPR sing wadon dadi lurah kayane mlumpuk. Wah. Nek kayane mlumpuk terus dienggo dana rasa nimbali wayang diaturke karo para masyarakat. Wah, lah menika sae sanget. Tur panjenenganipun ki mboten mamer-mameraken lho, aku tak tanggapke wayang lho, tak tanggapke wayang mboten. Mergi tumrap kula wonten tetembungan nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika ning racak-racake sak menika nuwun sewu, wong nyumbang, wong paring dana menika diadosaken dipun jual belikan. Lho, tegesipun ngaten. Dipun jual belikan menika nuwun sewu. Ngaturi utawi ana wong nyuwun njaluk sumbangan menika saking panti asuhan mriki menika nyuwun sumbangan. Oh nggih kula sumbang pinten betahipun gang 100.000 kagem danu maem wulan menika nggo 500.000 ning kula nyuwun sedaya para lari-lari panti asuhan menika ndongake kula supaya ndang cepet sugih ndang cepet entuk rejeki lah menika tegese nyumbang dijolke karo donga menika wis ora patiya sah. Menika sampun boten patiya ketrima dhateng ngersanipun Sing Maha Nasa. Nek kepareng ngaturi ya wis ngaturana, maringi ya wis maringana nyoh, rasa dadak diitung, aku dongakno, aku pujekno. Ampun. Ngoten lho. Nek maringi ya wis maringi, dek ngoten mawon wis rasa dadak nuwun piye-piye. Mergi etungane wong nyumbang, etungane wong dana menika boten sak pepadaning gesang, boten saminipun menungso menika boten. Ning sing ngitung Gusti sing gawe urip, Gusti sing gawe jagat. Menika sampun dipun catet. Oh, si A kae ndanake duwite semene. Gusti menika sampun priksa sok tak ijolane semene. Ngaten menika sampun dados lingkaran kehidupan. Ingkang sak mangke badhe dipun raosaken sesarengan, jan ngremenaken. Matur suwun, matur suwun. Wah, kanca-kanca paguyuban kula warga laras klasik dalu menika sampun sumadya. Wah, dasare ana lho keh piyai sing padha mbedhek nek weruh kancaku itu lho lho kancane jek nom-nom. Mula ya ora aneh nek tabuhane ya rampak sero. Bareng weruh le madang, lah madange ya akeh-akeh. Mula ya ora aneh nek kekuatane luar biasa ya semono. Matur suwun. Ngremenake. Nembang karo undang Kang Garing karo Bagong wis ora ana kancane. Mesa kula lampahi dalu menika. Menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten nggih, matur sembah nuwun menika wonten awol atas nama Linmas Desa Kaliurang nyuwun prau layar saking Pak Purwantara. Menika kala wau ugi wonten inggih menika sinom parijata mangke kula aturaken sampun ngantos kuwatos tertentu punapa ing dados kersanipun para bapak-bapak para pepundhen kula sami lenggah wonten ing Desa Kaliurang Srumbung Magelang menika badhe kula aturaken menawi kula lan sak kanca menika saged ngaturaken kanthi sae upami mboten nggih nyuwun pangapunten jer kabisanipun menungsa menika winates mboten wonten ingkang sampurna lesung jumengklung sru imbal-imbalan balungane sro yo hop yo hop monggo ibu
Mbok menawi wonten ingkang ngraosi, wah gending lesung Jumenglung iki kuna banget. Panci kula menika pendak metruk wonten mripapan kedah medal. Gending-gending keng kina menika kedah medal mboten kitang namung setunggal menapa kalih. Mergi menika menawi mboten dipun lestantunaken mangke putra wayah panjenengan mboten badhe pinanggih kaliyan tembang lesung Jumenglung. Monggo tembange ya apik tenan, ya runtut tenan, ya mirasa tenan, tur ana surasane utawa ana pendidikane. Lesung Jumenglung menika sampun sakmenika mboten saged dipun panggih wonten pundi papan. Biyen dienggo nutu utawa pari sing didadekke beras. Lesung Jumenglung tok tek tok brung tok tek prong. Monggo gayenge ora jamak-jamak, pendak nutu beras mesti nganggo lesung tok. Saiki wis mboten. Lesung menika sakmenika dados bahan hiasan. Sapa sing duwe lesung mbok kayu nangka kayu jati mesti ditawake puluhan yuta. Wis ora dienggo merga sakmenika sampun wonten gilingan padi ingkang langkung modern. Ning kula suwun tradisi ngaten menika sampun ngantos dipun lalekaken. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan, lesung Jumenglung maneker mangungkung ngumandang ngebeki sajroning pradesan. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana. Mboten sangai gamelan cacah 8 komplit nembang lesung Jumenglung terus ditampani kanca pengrawit ning balungan tok demung 2 saron 4 peking 1. Liyane rasah muni. Oh muni aja. Ora muni lho, arep maktut ngono aja muni. Dirapetke. Supaya aja nganti muni. Ya, 1, 2, 3, ya. Lesung Jumenglung sru imbal-imbalan. Ya bagus. Lesung Jumenglung Terus maneker mangungkung ngumandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok. Yuk. Wah, terus. Ya. Sip ngene iki lho, kompak tenan. Mula ya tak urip-urip tenan pengrawit. Wis, nembari basane Petruk Mayang Tuna ya ora masalah, sing penting kanca-kancaku kudu sehat-sehat, kanca-kancaku kudu ketok le brigas. Kanca-kancaku kudu ketok le nenengke tenan. Anggere aku muni yo ning nong ning aja. Pinter-pinter tenan. Coba demunge loro rasah muni. Saron 4 tok. 1, 2, 3, ya gong. Terus. Ya, sing saron 9 2 mandeg, saron 2 tok. Sing gondrong karo sing apa ya kuwi. Kowe saron 2 sing saron 7 tok, sarone 9 rasa muni. Awas. Tung dah, tung tung. Terus. Semangat. Kok ana sing leren iki mau? Sing gondrong. Aja kuwatir kethoke rambuté. Anggere gawake kerokan kan wis gilane kepati-pati. Wong anggere aku nggawa kerokan kok sing gila malah sinden. Ayo do mlayu. Demung 2 leren, saron 4 leren, peking tok. Nah, iki. Neter kadidayane juragane bebek. Ayo. 1, 2, 3, tung dah, tung tung. Yo. Yo. Terus. Semangat.
Ora apa-apa, kleru pisan ora apa-apa. Lah nek dhewe iki gugup iki biasa. Ora masalah. Nah, pembalung penabuh warga larar wis dicoba, saiki Ibu Waranggana. Mau wis takon muni, lesung jumenglung sru imbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebeki saiki sing kakung pengrawit kabeh. Pengrawit kabeh nembang lesung jumenglung. Engko nek tekan gong, tok tok tek tok tok gong tok tok tek tok tek tok gong tok tok tek tok tok gong. Waranggana 8 langsung nabuh gamelan nganggo cangkem. Nyanging nang nang ning ning nang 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 anggere ana sing ora apal balungan titen ana. Ayo. Ana di tepi balungan senenge ra jama-jama ayo. Oh, begitu gong langsung. Ayo sing rumangsa gedhe dadi demung. Dumunge loro. Ayu karo sapa jenenge iki? Tatin, sarone 4. Nah. Iin anu apa Elisa apa Agnes karo sapa jenenge iki sapa iki Tiwi. Sing ngendang Yupras nganggo mic yo tuda tu ngono. Yo kanca penabuh 1 2 3 ya lesung jumanglung sru imbal-imbalan ya lesung jumanglung siap sinden siap kumandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gum tok tok tek tok tek tok gum tok tok tek kendange yu tung tak tung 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 terus ya nah gini dua apa sing ngendang nesu kendange gedhe nganti kaya saka mika tutudak jan nang kene ayo pinter-pinter pengrawit ya iso nembang pesinden ya iso mbalung wis ora bakal kuciwani upama ana pengrawit sing ora mangkat sing nyaron ora mangkat lho Tatin kon nyaron utawa Ayu kon nyaron utawa sapa kon nyaron tungtang tak ayo ngono kuwi nek nyaran kandhane yo do cengengesan ora anu kok imbal kok tundang tak obah kabeh ta awake tang tang tung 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 tang nang pek dadi seturah sithik no pek nang kene oh kae krasa dhewe to awang wis suwa kok isih dalange dadak ngenteni to dalange wis arep kepapak keperanggul dadak ana swara pep ya coba saiki gentenan saiki dites Ibu Waranggana karo penabuh lesung nek tanganku munggah kuwi pepek anu apa jenenge apa pesinden tanganku medun piyai kakung ayo disiapke nek tiba-tiba aku ngene set langsung sinden muni lesung jumenglung sru imbal-imbalan kok nek tanganku tiba-tiba medun diek langsung pindah kakung sindene meneng oke nek tanganku munggah ki Ibu Waranggana nek tanganku wis mulai ngene ki kakung iki wedok iki kakung ngene sithik tetep kakung iki kakung lah aku wong jenenge nata tangan ki ora pas kok ora kudu 90 derajat ngene iki ora iso ngene kadang kala sok ngene barang iki ora apa-apa ning sing penting ngene iki kakung ya ya 1 2 3 ya lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung manakar mangungkung umandang ngepeki sajroning pradesan
tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung. Ya, coba li medhot tak cepetke. Ya. 1 2 3 ya. Langsung jumenglung Sruwi bal-balan langsung jumenglung Managar mangungkung kumandang Ngepeki jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok tek tok tok tek tok tek tok gung. Nah. Ana sing penabole ngemati nganti mripate arep metu. Tek. Tor. Wah. Kleru. Arep muni gong kleru tor. Ayo. Sing wedok wis angger tangane ngene sing wedok plek plek. Plek plek tok plek plek gong plek plek tok plek tok plek gong. Jan seneng tenan aku ya. Coba baleni meneh. Saiki saka sing saka lanang, tanganku ngatung sik. 1 2 3 ya. Langsung jumanglung Sruwi bal-balan langsung jumanglung Managar mangungkung kumandang sajroning pradesan tok tek tok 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 Sik. Iramane iki cepet, langsung jumenglung. Sruwi mbak ngono men ketok perpindahane ora langsung jeko saya alon. Ana saya alon to piye iki? Ya 1 2 3 ya. Baleni yuk. langsung jumanglung Sruwi bal-balan Ya. langsung jumanglung Managar mangungkung kumandang ngebaki jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tek tok gung tok tek tok gung. Iki lek rampung sok kapan? Sing aku sing ngabani sing kleru ora. Mbah jan ape tenan. Seneng aku. Melu. Senengane ngisruh gare wis ora aku melu. Ya. Seneng aku tok tok plek tok tok bung tok tok. Tok tok. Tok tok tek kok tok tok plek ora. Jan nyenengke ora. Aku ya terus. Ya. Nek tanganku ngene, heeh, kuwi berarti madang. Ramadang semaput. Ih, wong tuwa kok ora iso digugu demit. Nek tanganku ngene iki piyai putri, nek tangan ngene piyai kakung. Ya, ning ora bareng. Lho. Siji. Weh. Sinden siji, piyaga loro. Lho. Sinden siji piyaga. Sinden siji piyaga siji. Heeh. Atur nang bungae. Ya coba saiki tak goleke Agnes. Ya. Karo sing nylentem. Wah ya iki. Ya ben sing nylentem ki arep ora tau omong. Nek omong saru kuwi. Oh to, tenan tau ngabani aku nylentem aku ngantuk kene tak nylentem sik ndak ngantuk aku ngono. Heeh. Ning ngabani nganggo driji. Lung ketok tok ro terus ketok tok ngono kaget aku. Kowe arep tak tutuk-tutuk kae. Nyengenges deh. Ya, coba Agnes karo si Wasita. Ya. Nek tanganku munggah Agnes, tanganku medun Wasita. Ya. Nek tanganku munggah Agnes, tanganku medun Wasita. Nek Agnes munggah Wasita aja medun. Ya. 1 2 3 ya. Langsung jumenglung Iwas. Sru imbal-imbalan Ya. langsung jumenglung Ya. maneker mangungkung Alon-alon sepuh kok ya. Mandang ngebaki sak jroning pradesan tok tok plek tok Saru lah. Wong tek kok ya plek. Meneng-meneng air tidak air beriak tanda tak dalam air tenang menghanyutkan ki Wasita kuwi. Heeh. Coba tak pilih meneh.
Coba saiki sapa jenenge iki Tatin karo sing nyiter. Heeh. Sing nyiter ki kemproh tenan, Truk. Heeh. Lah ngopo? Cokore regete ra jamak-jamak ki munggah panggung. Oh to, nguyuh nang mburi kelir ki ra nggo sandal terus langsung munggah panggung. Langsung sila difoto karo kancane. Ki cokor apa blethokan kaya ngene iki. Jian cah kok ora resikan. Adinai karpet emeng dicampur blethokan. Wonge bagus, bagus ki nek ora resikan percuma. Ayo tanganku munggah wedok, tanganku medhun lanang. Ayo coba kaya ngapa? Ora weruh. Ya nganggo tanganku, ora masalah. Tanganku ngene iki kowe. Tanganku ngene iki Bima. Bima iki sing nyiter jenenge Bima. Wo. 1 2 3. Langsung jumangglong. Sru imbal-imbalan. Iki ora digawe, nek iki pancen blero tenan. Sru imbal-imbalan, semono ora sru imbal-imbalan. Kuwi blero nadane ora pas. Piyaga ora iso nembang ora. Besok nek ora iso ora rampung aku nyunggi sitere tekan omah. Ya, 1 2 3. Ya, Tin yo. Langsung jumangglong. Sru imbal-imbalan. Langsung jumangglong. Maneker mangungkung. Ngomandang Ngebeki jroning desan. tok tok Tek tok tok gung. tok tok Tek tok tek tok gung. tok tok tek tok Gung. tok gung tok tok Tek tok gung. tok. Apa? Pak, jenengan Apa? malah gilani. Piye? Ana munggah medun. Engko nek ora munggah medhun tak takokke. Iki kok diem saja. Bagong barang melu metu. Seneng aku. Krungokke saka ngomahe kaya gayange ra jama-jama ming sak lesung jumenglung lho, Truk. Lah iya. Aku bagahi, Truk. Ya tak bagahi. Sapa kowe areng nganu sapa? Terakhir iki Prastiwi karo sing Gambang. Oh iya. Kok pucet? Penyakit. Saya pucet. Ya, mangga. Ayo, Pras. Langsung jumangglung sru imbal. Yo karo Solikin, nadane cepet. Jiro lu, ya. Sirahe yuk, apa sih? Hah. Yuk, sirahmu. Nah. Double ayo mepeti. Yo 1 2 3 ya. Lesong jumengglong sal. Sru imbal-imbalan yuk. Nganggo irama to sal. Sampe bali-balan yo. Sru imbal-imbalan. Nah, yuk. Lesong jumengglung Maneker mangungkung. gumandang Babake sa jroning pra desan. tok tok Ter tok Tek. Kok ter? tek. Tok tek ngono ora ter. Kaya apa wae baleni yo, baleni. Tok yo tok. tok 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 Gung. tok tok Tek. tok Tek. tok Gung. tok tok Tek. tok tok Gung. tok tok Tek. tok tok Gung. Memungso salikene nganti tele-tele. Heeh, memuni tok kok kangelan. Ha iya. Gong apa? Reng dalem. Madhep rene ora madhep rono. Jagongan kok ungkur-ungkuran. Sing ngomong ki rai apa bokong? Kantil sirahmu kowe terus ora. Heeh. Ki ana pamundutan Sinom Parijata. Slendra Sanga. Ayo diaturke Ibu Waranggana. Ya. Ki ucapan kagem penyanyi Bapak Suharno uga. Oh ya.
Sapa sing kepareng arep nyekar? Salah siji monggo. Yuk, Twik, Tiwik. Iki ditampani kok malah dolanan HP. Delok film. Ayo, ayu ya kena, Tatin ya kena mangga. Ya, salah siji. Neno, neno, neno. Neno. Monggo. Wah, iki ngelaras dhisik terus. Ya, ya kaya ngapa? Bapak Harno iki mau sarepane men dimidhanget karo penyanyi menanting pakurmatan Pak Suharno. Iya. Mergo iki ukarane iki ucapan, Truk. Heeh. Ah iki ukarane kecapan, Truk. Ucapan kok kecapan ora. Enggak, ya. Setyane kelakon setyane kelakon berdukun kota kang peparing ya terus pungkasan ya penutup ya yeah.
Ayo wis pas. Penyanyi Pak Harno nek dikirim nganggo tembang utawa cakepan sing nganggo tembang ngene iki wis pas. Dasare piyaine budaya ora mung Pak Harno nek ngerti critane reng tak omongi. Bapake Pak Harno iki mbiyen lurah 45 tahun ki ya wayangan terus. Apa iya? Jaman bapakne Pak Harno ki nek wayangan mikul gong ki saka Pakem kono tekan kene. Ha iki apike dijajal piye? Dijajal piye maksud iki kru gamelan kon mikul tekan Pakem. Men mati wae piye? Oh saiki wis ora kuat nek piyai mbiyen ki kuat gong. Mergo piyai mbiyen ki sugih tapa, sugih prihatin. Era. Lho, contone wae piyai mbiyen karo piyai saiki umure dawa piyai mbiyen. Eneng simbah-simbah sing nganti umure 102. 113 ki jane perkara apa? Prihatin ning ora sengaja, ora kanthi sengaja wis nglakoni prihatin, olahraga tidak sengaja. Kok iso olahraga tidak sengaja? Saiki ngene. Piyai mbiyen ki nek duwe sawah doe 5 kilo, kuwi esuk-esuk bar subuh wis mikul karo lukune budal ning sawah, ya ta? Mlaku wis olahraga. Tekan kono isih macul mongko sawahe 2 hektar dipacul ijen. Wah, apa ora malet-malet kuwi? Lho kuwi nyatane ngono kok. Engko kondur surup kae mlaku meneh. Mula piyai mbiyen ki olahraga ora kanthi kasengaja. Ah wong saiki wis do aleman kok. Wong jaman saiki do aleman. Dumeh eneng montor murah, tuku rokok ning ngarep omah nganggo mio. Lho. Kono kok kon sehat. Ha ta? Semar kae lho. Contone Semar kae tontonan. Bapak kae umure pirang abad. Awake ajeg wae. Mergo bapak mbiyen nek gula wentah utawa nggarap sawah, garap Tegal ning Karang Kadempel ki persasat ngubengi desa. Mula bapak kae napase ya isih apik, arep mripate rapate weruh. Saiki nganggo kacamata Semar terus. Boleh. Apa? Tak yasake. Kleru kacamata jaran malah muring-muring. Meng ditutupi kiwa tengen kae malah. Wah, aku kok cethot banget ning kok meng ngarep tok. Wah, jaran Pak. Wah, buandemke aku untung luput. Heeh, tur piyai mbiyen ki tenan Gong. Kula wentah karo anake nyatane penyanyi Pak Harno kuwi saiki dadi DPR, garwane dadi lurah. Kuwi pancen bapakne mbiyen ya ning kula wentah putra ya tenanan. Putra ben pinter sekolahke nganti do rewangi ngethok sawah, ngethok Tegal. Men bocahe do pinter, bocahe do sinau, bocahe do duwe titel. Pamrihe men uripe kepenak kuwi pambudidayaning wong tuwa. Mula ana tetembungan swarganing wong tuwa ki ming manut karo tumindake anak. Nek anake mbangun miturut tata krama unggah-ungguhe ana, tur dasare pinter, ora sah munjung apa-apa wong tuwa kuwi wis mujudake swarganing wong tuwa. Arep anake sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina karo wong tuwa, ning nek pakartine anak merosal bedugal, ora ngerti tata krama karo wong tuwa ora ngabekti, gaweane dem-deman kuwi neraka tumraping wong tuwa. Oh, anakmu piye, Gong? Pangestumu. Ha iki cita-citane kasembadan. Weh. Nang Polsek. Weh, syukur. Bambi Mas. Ora. Lho. Lah dadi apa? Kecekel. Wong kecekel kok mempenge ora jamak-jamak. Membanggakan. Sing tok banggake nggon apa? Nek anake dadi maling, anake dadi kecu, anake dadi penjaki, sing tok banggake nggon apa? Ora ngerti anakku. Anakku nang Polsek iki kajen keringan. Mengarep nang kamar mandi dikawal. Mengarep madange segone diteliti lho. Apa napa? Wong arep mangan kok segone dipriksa polisi ki nek ora anakku. Arep nang kamar mandi dadak diterke nggawa bedil mongko ayo. Kuwi tak omong ya, Gong. Anakmu ki semelang nek mlayu kuwi dikawal ora kok dijaga ki ora sing arep jaga anakmu sapa. Lah kok iso mlebu nang Polsek. Lah ya karang tak tari lek kuliah ora. Kuliah, Pak. Ya sakarepmu arep njupuk apa? Manut Bapak. Ya terserah kowe sing tok senenge arep tok njupuk apa terserah. Oh, aku mulai nggo komputer. Lho, kok njupuk komputer le? Ajare terserah kowe. Iki sing ana loro Pak ning kono. Karepku ki njupuk jurusan apa ning kok penangkape anakku ki kleru karang cablokon. Ha iya. SMA yo lulus. Lulus kok ya. Sing paling pinter anakku ki matematika, Tru. Oh ya syukur. Songo. Wah, calon pengusaha.
Songo ditumpung 3. Oh. Dadi cah siji entuk 3. Wis apik banget, Tru. Lah sebabe Biji liyane 2,5. oh. Ayo wis pas nek dadi maling. Mbok sing apik cangkeme, Tru. Ha iki apa nakamu mula digula wentas sing apik-apik, digula wentas sing supaya bocah iki bangun miturut ora. Wis ra apa-apa sing barep diiklaske. Mlebu tahanan ki dadi pendidikan. Sapa ngerti bocahmu metu sok alim. Wis saiki wis nindakake salat 5 wektu anakku ning sel. Oh ya syukur. Pecisan kae. Heeh. Sing wedok nomor 2. Wah, kuwi sing iso ngunjunjung derajate wong tuwa ki mung anakku sing wedok tok. Oh, ha to. Oh, wis ngarumke asmaning wong tuwa. Jenenge Bagong dadi kondang sak desa. Mergane Anakku meteng. bocah kok kaya ngono ya. Beh. Wong anake meteng kok bangga. Wong wedoke nek ora iso meteng bingung lho, Ren. Kowe kerep to weruh wong wis mbangun bale wis mau ora iso meteng nganti golekke dukun pirang-pirang nggon nganti sowan Pak Dokter pirang-pirang nggon mung kepengin duwe anak. Ha iki anakku ki meteng tanpa bojo iki tak syukuri. Wah, jan bapakne iki piye to ya carane mikir. Edan tenan kok gleleng tenan aku. Ha to. Lah saiki sing lanang, Oh pengestumu minggat. Wah, jan mesake Gong, keluargamu kok morat-marit kaya ngono. Heeh, ya wis men ora apa-apa dadi kodratku kok. Iya. Tak sekolahke adoh. Oh, sekolahe nendi? Wirata. Wah. Aku kene iki rak pepengkon Ngamarta tak sekolahke nang Wirata rak adoh ta, Tru. Heeh. Sirku ya men pinter. Anggere tak kirimi wesel ki malah nang diskotik, Oh, nang kafe. heeh. Lah dilala meteng tenan. Iya. Wah, ya kuwi pergaulan bebas. Mangkel aku mula aku nek karo wong yang-yangan saiki sengitku ora jamak-jamak. Mung do seneng-seneng wae ora ngerti akibate. Ah iya. Wingi ana wong yang-yangan aku pas menek pete. Heeh. Mandeg nang isore set ngono kuwi. Aku nang dhuwur wit kuwi. Wonge do mandeg nang isor wit. Heeh. Sing wedok nangis. Sajake sing sekolah ya. Oh. Mas, gimana? Aku telat 3 bulan. Sing lanang malah tenang aja, Dik, kita serahkan yang di atas. Aku medun muring-muring. Ngapa aku? Ora ngapa-ngapa kok diserahi bayi. Walah, cah goblok. Serahkan yang di atas ki maksudnya diserahke pada Tuhan, ora kok diapurmu ki ora. Aku pas nang dhuwure. Kaget aku. Mangkelake tendhuangi montore. Melayu. Montore Keri. saiki Tak gedhekke. oh. Ha kuwi sing marahi anakmu tiru ya kaya ngono kuwi. Heeh. Wah, apa? Malah cengengesan ora. Aja nggugu omongane Bagong ora. Ora jane anakmu pira to? 3. Wo. Sing cilik. Ayo bar lahir ya. Umur 5 tahun. Sing sok ucul klambi turut ngarepan ket. Sing sok udan-udane lho. Oh. Ah kok bathuke buthak kaya ngono kae. Ketiban noncor. Waduh. Ayo kok nganti kebangetan ana bocah ketiban noncor. Karena rekane iki nggo madangi pawon. Heeh. Lah ku nresepe gedhe iki kurang jero, mak klocak ngono murup mlayu-mlayu. Aku maune kaget buluh ana yane kok ana banaspati. Bojoku muni anakmu kae Gong. Wah, tau ya tak gebyur banyu, kleru lenga mambu. Ha wis saya petas sirahe. Iya to. Ning saiki gleleng tenan. Mergo umep sirahe kuwi dadi pinter. Iya. Ya karo disambit tembangan terus ya. Mbak Tiwi, Hana Pertiwi. Ah iki sing seragame kleru iki. Ah iya. Ayo, jumeneng, Mbak. Heeh. Penonton isi oke. Ah iya. Wah, ya. Karang sinden ki saiki pambegane dhewe-dhewe. Ya, Pasuryane ya dhewe-dhewe. Nek Tiwi iki kalem. heeh. Ora kokean ngomong. Ning ngentut. Kok tau krungu apa kowe? Krungu aku anggere lagi suluk ing. Ngono. Ngawur. Ki cara tau omongan, cara tau nesu, ngerti-ngerti madange akeh banget ayo.
Arang ya pambegane dhewe-dhewe ya nek Tatin kae pancen ya antagonis, antagonis. Pancen ya pasuryane pancen wis galak tenan arep digawe lembah mana digawe alus ya wis ora iso. Ayo. Nek le ayu ning ayune iki werna loro, ayu ramah, ro ayu galak. Wo. Lho. Nek sik sapa jenenge iki? Apa Elisa iki ayu ning ceria. Oh, banyak ketawa. Dasare yo agak gila. Ha iya. Nembang. Nembang apa, Wi? Didik angsal chatting. Sapa? Didik. Didik sapa? Didik kula. Didik, kowe ta maksudmu ki sing apik tendang ngomongan. Didik wis anak-anak siji kok dedak-dedek. Kowe iki ora didik ning dedes. Heeh, nyuwun apa lagu apa? Kadung Tresno. Oh, ngerti aku sing chatting. Sinten? Ah wis mesti penggemarmu kok ya. Saking Romo Agus. Hah? Romo Agus. Romo sapa? Romo Agus. Romo Agus. Heeh. Tumber laras. Ha iya. Yo. Rina wangi dadi ati kalem meneng, heeh. Nek carane buah jeruk, ha iya. Jeruk ki disawang meneng, kalem, donceki. Wah, iya. Kecut. Ha iya. Nek Agnes kuwi apa? Agnes ki anggur. Wo. Anggur sak botol. Walah. Bocah nek gaweane minum tonyo raimu modar kowe. Oh, nek kok domongke ora. Anggur sak dompol kok sak botol. Lerune omong e. Ha iya. Nek Elisa ki gedang Ambon. Waduh. Ha iya sing didol nang universitas. Weh. Supermarket kok universitas. Nek supermarket. Kuwi ora iso bedake nek omong waton nyelekap ngono. Gedang Ambon kok didol nang universitas ora. Supermarket. Oh, supermarket. Dawu-dawu kae. Nek Iin ki buah naga. Wah iya. Jane yo pas-pas ya, heeh. Ha kae jejere kae apa kae? Kae nangka blonyo. Heeh. Waluh. Iki ngopo ta iki? Ngopo ta iki? Ngono kae. Heeh. Jejere nek Mbak Wahyu, Mbak Ayu. Mbak Ayu ki semangka tanpa biji. Weh. Dibelah piyoh. Ha iya. Nek Mbak Neti jejere Mbak Praske, Mbak Neti ki salak serumbung. Oh iya. Legi. Terus Bu Prastiwi ki kuwaci. Oh. Arep dikrethak nyopot isine nlesep nang untu ayo. Srep ngono langsung ora iso dilangi. Heeh. Ya terus piye? Kok mantuk. Takon terus maksudnya. Tendang sisan. Wah, ora sinden ora menawa kok ditendang. Cetot. Bar nendang kok nyetot ora. Ya. Tanpa dahar tanpa ngombe. Ki wong prihatin tenan iki tanpa mangan tanpa turu. Ora mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Kayung yon Malang marang
slirane tansah kumayang ki apa go? Hah? Kumayang ki apa? Anu apa jenenge? Apa jenenge? Lho kembar mayang. Ora ngawur, kumayang ki kelingan, lam-lamen. Oh ngono to? Heeh. Netra Netra ya apa go? Mata, matane sapa? Matane Garing Kira. Medeni. Jero ati kadung tresna Anoman men endi aku? Bali nang Kendali Sada. tan liya among sliramu satemah lara asmara ya dawahaken lamat wis katon tejane yen brondong tan pamanca. Aduh, wah suarane iki lagune lagu kasmaran. Iya. Nek carane lagu saiki ya Sugeng Dalu. Kiwat kene belok kiri lurus wae nabrak cagak listrik. Kuwi apa? Aku menirake anakku nek nyanyi kae. Ya coba. Lamat wis katon tejane yen
Ya. Kublak kuntak kublak kuntak kuntak kuntak. Iya. Matur nuwun, aja lungguh sik, aja lungguh sik. Lah arep kapake. Arep tak tambahi Mbak Iin, ya. Karo tambahi Mbak Neti, ya. Pamundutan saka sapa reng? Saka Linmas. Oh. Linmas ya apa, Go? Hah? Linmas ya apa? Omah. Kok omah pitu kuwi? Limasan? Kuwi ora limasan. Ora nganggo san. Limas, linmas ya apa? Lingkungan masyarakat. Perlindungan masyarakat. Lindungilah masyarakat. Kok apa-apa dibedhekke? Endi sing bener pokoke? Aku ora paham kok. Kuwi sing jaga keamanan. Bapak-bapak sing nganggo klambi ijo-ijo, nganggo tulisan Linmas ngono kae nganggo topi. Kuwi iki ana nganggo topi ijo ki ming terus mundur. Ae parkir nyuk. Pothok gundulmu modar ora. Kuwi ya kewajibane. Tanpa ana Linmas, kabeh iki ora bakal iso tentrem. Ora Linmas iki ya wajib dihormati. Ha iya. Ayo, kejo mudhun. Dadak dijoroke apa piye nek kon. Wah, jan garing kejeme. Ha wis ket mau le akon isih do tengok-tengok. 3 serangkai. Ya. Nek carane grup musik apa Gong? Demasif ngawur. Masih ada. Yo, ana pamutan sekolah Linmas perahu layar. Wah, ape iki? Lho karuan. Oh iya. Iso uga meng perahu layar iki rusak, bubrah ya iso. Aja nyempelekke perahu layar. Ya nek ana praune nek ora ora sida berlayar to. Mancing. Wah, cocok. Yo, mangga. Yo,
Ya kancane gisik gembira lera-lera banyune segara. Buka saka sapa? Saka Kendang. Ya. Kendang Batang apa kendang? Weh, sing Kendang Batang kok. Ora. Kendang Batang kendang sing cilik. Oh, tak ono sing Kendang Batang. Ora. Ya, siji njai paweng gayang terus. Ya, men dijogeti, yuk. Ya. Sak prau layare gayenge kaya ngene ta. Mula aja sok ngino karo tembang-tembang sak mbiyen, aja sok ngece karo tembang-tembang kuno. Ya kancane gisik gembira alirap-lirap banyune segara. Lho, Angliak numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah biak biu biak banyu binelah. Ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake lasa lungkrah lesu ade jawil mas jebul wis sore kuwi tinggal apa katon ngawe-awe suasana pantai prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Gong. Kowe kira diomongi ngono kuwi dong ora jane ngrungokke ora nameng prau layare terus luar kepala. Weh. Nang luar kepala wis kabur nang ndi dadi aku ora apal. Ora caedan ora. Ya kancane gisik gembira. Ayo teruske. Alerap-lerap banyune segara. Ah, gene wasis ngono kuwi nek dirungokke suwe-suwe apal dhewe kok. Anggriyak numpak metro mini. Prau layar ing dina Minggu terus malam Senin. Ing dina Minggu keh pariwisata. Alon praune wis nengah biu-biak Wale. Biak sik. Ha. Aja biuk sik, nek wis dibiak terus dibiu. Oke. Nek kon muni biak senenge ra jamak-jamak gong ora. Pawunan sekolah mesti diaturake. Kowe karo aku kudu tetep karo kewajibane aja nganti salah. Mengko nek nganti salah tak kira tiban kambil ya aku. Kowe Rama. Wilujeng Rama. nek ana gamelan do gojek ora leren-leren. Ngerti negara lagi wigati kok malah do numpak prau layar kok gundule atos. Waduh kabeh. Semangkean. Juragane nesu. Nesu nutuki sak penake dhewe kae. Semir kae. Anggepmu aku ora krungu. Sapa sing muni semir? Kudu aku kok. Suarane mesti beda, suaraku cemer kaya ngene kok. Petruk sajae. Hus ngawur ora. Bagong. Suarane aku ora bakal pangling. Ngaku ora. Dong aku ora. Kowe to, Gong? Udu. Terus suarane digawe beda ora. Ora dong aku kok tutuki kabeh. Hah? Wong tuwa kok dundang semir bathukmu ora. Kaya Vespa ya. Sapa ngene iki Vespa? Udu aku. Ngaku wae ndak dituthuk kabeh, Gong. Ngaku ndak dituthuk kabeh. Aku ora muni Vespa kok. Wah, pancen ora gelem ngaku. Kowe pisan kasang gara awak pacul ndasmu kowe. Iki sing kena imbase iki wong telu. Lah kowe ngaku wis dituthuk kowe dhewe.
Kena panganan kaya jemplon ya, Truk. Sapa menika jemplon? Aku ora ya, Mar. Suarane ra ya beda to, Mir. Mir. Suarane iki beda ya, Mar. Kowe suarane iki kudu aku ya. Kowe to. Suarane iki kudu aku ya, Mar. Ngawur kowe wong telu. Kene ora lunga cilaka aku. Kene ora lunga cilaka aku. Mer. Weh, do nanti iki. Arep dienggo ajar ngendang sirahe kok malah do lunga. Ih kowe, aduh cilaka iki. Ih kowe. Apa ora mlayu kok rono ketemu. Mlayu ya rono, ora diakal-akal kok. Yo Gong yo. Sowan nang pring gondane to. Janing talaka kati langit Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur miat langening kalanggawan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Om
jagat mangestu ngara wayah Bathara Jagat. Putu Werkudara Majapati kakek kuwi Arimbi timbalaning ngadawa menapa Kanjeng Eyang Nawala ulem ingkang wis pun yang tampa surasaning jroning Nawala yen napa yang pinasrahan supaya misuda sarta ambriwada kelawan putuku si Gatotkaca mongko bareng pun yang prapta ning negaring Pringgondani wis akeh para nalindra manca negara ing wis padha nampa Nawala ulem saka putuku Arimbi ing padha pasang-pasanggrahan nganti kaya jamur barat ana negaring Pringgondani ingkang wigati mung kepingin mresani kelawan wisudan ana ing projeng Pringgondani. Majapati kakekku iya. Bareng pun ngangpun yang munggah ana ing Datulya projeng Pringgondani lah kok calon nalindra ora katon. Iki putuku Gatotkaca ya putuku Tetuka calon nalindra ing Pringgondani menyang endi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Wiwit Gatotkaca nampi dawuh saking ingkang wayah tumunten piyambakipun bingung-bingleng krana menawi anduwa dhateng menapa ing sampun kula dawuhaken ateges Gatotkaca badhe wantun dhateng tiyang sepuh ewadene mbok menawi Gatotkaca namung kepingin madhep mantepaken dhateng manahipun srana manjing wonten ing sanggar pelanggatan amangsah semedi mugi-mugi sakmangke mboten dangu malih anak kula pun Tetuka tumuli sowan wonten ing Datulaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri nampi nugraha negari ing Pringgondani menika Kanjeng Eyang miat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinoner kakonang surum sorote tahan badang kasoran bacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripesame mbawat surung madyaning Datulya projeng Pringgondani hingga mletek-mletek majaring ketebian nggih Raden Kala Bendana minggah Datulya karya cingak kang samya mulat Rekat lampahing rata tanpa antara Bayu aku sing sowan Bayu Anggro sesumbar lendo bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang Kala Bendana aku Sejo Ayu aja kaget aku arep matur kesaye Mbak Yu Arimbi sasuwene aku papan tata glagah tinulu ya ing Permalak aku dicimbali karo Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Kowe ditimbali karo kadangmu sakarone iya. Malah kadangmu durung katon ning projeng Pringgondani Kala Bendana ora bakal kakon kataya iki. Merga kaget pikirku bareng aku ngrungokke rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Padha nyelaki karo sumpahe, padha ora netepi karo jiwa kasatriyane. Semune nglumputke Mbak Yu Arimbi nggone jumenengake Gatotkaca ning Praja Pringgondani.
Kakang Brajadara karo Kakang Brajamusti awel bakal masake negara marang Kang Mbak Yu Arimbi, Mbak Yu. Antasena babak anglayoni jujul lan nusuli sawaning kala bendana aweh kabar kang ora prayoga tumuli Atmajaku Antasena. Matur Ibu Arimbi. Iya napa nggir? Nalika semana aku diaturi utawa didhawuhi dening Kakang Gatut supaya njaga Kakang Harkaca nggone apa ning sanggar pelanggatan. Nanging tanpa kanyana-nyana kok aku weruh abure Paman Brajamusti ingkang ndotong-ndotong boyong karo Kakang Harkaca. Ibu Arimbi dadi atur ngersaning Rama Kyai lan Ibu Arimbi. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lerakin sanging risang mawe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik katon tias balewur njumbuhake kelawan ature kala bendana lan Antasena cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa warah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningali Gatotkaca kuwi anake Arimbi yen pancen dulur-dulurku bakal gendhak sikara karo anakku lanang. Ayo katutna babar pisana Arimbi. Gatut kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo kowe cah bagus. Putu Prabu Ngamarta. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati. Iki wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ora jeneng mukal yen to ana kahanan ingkang kaya mengkene jer nyatane Turarsing Prabu Trembaka kuwi isih ana ingkang kudu ngerteni babakan Projing Pringgondani ya kuwi Brajadenta lan Brajamusti. Arimbi ingkang adreng jumenengake atmajane krana nalika patining Prabu Arimba ingkang bisa dadi jalaran patining Nalindring Pringgondani putuku Siwerkudara ya Bratasena ing mestine Bratasena ingkang ngukup marang wewenang Projing Pringgondani. Putu Prabu Kresna rampungna perkara iki dimen rancak Gatotkaca dadi ratu ning Projing Pringgondani. Nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Duka sinipi jajabang mawinga-winga kumejut padoning latinetra kocak ngondarandir ing Brajadenta ora jumbuh kan prasetyanmu nalika kowe sumpah ning ngarepe Arimbi ora bakal ngucik marang negara ing Pringgondani nanging jebul saiki bareng Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca ya anakku ning Projing Pringgondani. Sira sulap marang gebyaring brana picis, sira sulap marang gebyaring derajat pangkat. Brajadenta aja ngluputke bayi wingi sore ya kuwi anakmu Gatotkaca. Nang yen pancen kepengin golek pengadilan ayo golek pengadilan karo Arimbi lega ning atiku batobat.
isih duwe dulur jenenge Brajadana karo Brajamusti. Ing atase wis tau tate sumpah nang ngarepe Karimbil aku dadi kowe nglincati sumpahmu dhewe. Kowe dilat idumu dhewe patopat ora pantes urip ning alam padang jejember protes pringondani kowe Brajadana. Mobang mangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani kara saketer kene donganing kong lir wuwuh sing pene panca Gatotkaca wonten dawuh paman kaget atimu kowe tak boyong marang glagah tinulu ya ing Permalang menawa ingkang putra nandhang kalepatan menapa kula nandhang dedosan menawi upami mekaten ingkang kedah kelampah dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nadyan kedah nampi pidana badhe kula lampahi kanthi lega legawaning manahipun ingkang putra ing Pringgondani latala dosamu mbok indit, dosamu mbok kempit, dosamu mbok gendong ngalor ngidul kowe ora rumangsa duwe dosa. Anggep apa kowe wani bakal lungguh dampar keprabaning Pringgondani? Apa merga ibumu itu rasing sawarga Prabu Trembuku ya eyangmu? Upama dasar kaya mengkono kowe ora duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani. Merga ibumu kuwi tinemu wadon ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Lah kok dadi mbokmu ora taren-taren karo dulure lanang aku lan pamanmu Brajamusti. Apa mbok anggep Pringgondani kuwi duweke mbokmu ya kuwi si Arimbi wong wadon ingkang mulang sarak. Ora ngerti marang pernataning hukum pernatan Praja Pringgondani. Gatot kaya aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu ana ing kene kowe ora tak anggep dadi anake Brajadana lan Brajamusti merga kowe anake Kakang Mbok Ayu Arimbi nanging kowe tak anggep dadi kelilip tumraping Brajadana ngene bakal ngukup negara ing Pringgondani. Ayo mbok wenehke apa ora mudhun saka dampar sarta kowe matura karo mbokmu yen kowe ora sago dadi ratu ing Pringgondani. Yen kowe wani matur kaya mengkono, tegese kowe mbangun miturut karo pamanmu, nanging yen kowe berguguk kepengin nuruti kekarepaning wong tuamu, aku mentala karo kowe, Gatot. Paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Menawi ingkang dawuh menika sanesipun Kanjeng Ibu Estining manah lair batos kula mboten milik kamukten negari Pringgondani. Nanging gandeng ingkang dawuh menika Kanjeng Ibu, monggo Kanjeng Ibu menika sesembahan kula. Menika ingkang gembol kula. Sangang Candra 10 dinten wonten madyaning padharanipun Kanjeng Ibu. Menawi kula wantun duwa keparengipun Kanjeng Ibu dosa menapa ingkang kedah kula sandhang. Nanging gandeng jengandika paman ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning negari Pringgondani, paman. Sampun ngantos kucem asmanipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa putra ingkang murtad dhateng tiyang sepuh.
Dinten sak mangke menawi paduka paman kepareng badhe lenggah wonten negari Pringgodani, monggo kula aturi nyirnakaken rumiyin pun Gatotkaca. Kula aturi mejahi dhateng pun Gatotkaca paman supados kula mboten kaling seman lan mboten nandhang dosa kaliyan Kanjeng Ibu Arimbi. Wah, ngrampungi perkara kanthi kowe ngeklasake lawan patimu kuwi wujuding jiwa satriya. Aja ngluputke pamanmu. Aja nglerokke tumindaing pamanmu Brajadanta. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, tak turuti niatmu, Nggir. Tak cokot janggamu ora tugel tel glumbaja tundang pamanmu Brajadanta. Iblis lanet menungso ora tatanake. Wah! Tobat Gatotkaca. Rikata dan Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna. Tobat. Nganti kaget pun ibu sumusul ning glagah ing Permalang. Nalika ya kowe adikmu lanang Antasena matur yen to kowe bidhayang dening pamanmu Brajamusti. Ibu. Ya ora sing manahipun ingkang putra. Paman Brajadanta kepareng badhe ngersakaken dambar keprabuning Pringgondani. Nanging Kanjeng Ibu adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Ibu, kula kedah kados pundi? Paman Brajadanta Brajamusti menika tiyang sepuh kula, sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Kanjeng Ibu menika ibu kula. Kula kedah kados pundi? Tobat ora usah kemrungsung rasamu, aja kemrungsung pikirmu. Brajadanta Brajamusti ayo, kowe aja mbeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ana legane atiku, tobat. Kakang Mbok Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke bektiku katur Kakang Mbok. Ora usah dadak ujar lelamisan. Kon ngaturke bekti karo aku mengko nggo abang-abang lambe ora pantes wae ngaturke bekti karo Arimbi. Aku dudu mbakyumu. Aku dudu kulawargamu. Mergo kowe wis mentolo karo anakku. Beda apa kowe nganggep aku mbakyu? Neng kene ditemtokke kowe sing mati apa Arimbi? Tinimbangane isin tak totoke matiku. Wah. Wah, mati kowe dereng aku. Ayo sampeyan berdua. Waduh. Wah, dalah. Eling-eling Mbakyu Arimbi. Pinelek jaya kawijayan dening Kanjeng Rama sawarga bareng karo Kakang Arimbo. Mula nadyan wadon duwe kekuatan ngedap-edapi ya. Ora mung tekan semene kang dadi sedyane Brajadanta ana wayaning mangsa kala Mbakyu Arimbi. Dedel gayuh ngakoso Sang Brajadanta nguncati Kadipaten Glagah Tinulu sawetawis ninggal Kadipaten Permalang. Nalika semanten timbuling Sang Brajadanta kacariyos menawi wonten lampahan Brajadanta Balela.
kandha mentang-mentang kaya gendhewa. Aku ora bakal mundur yen mungsuh karo dedapuramu Braja Musti. Tobat. Ternyo atiku, adikku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kon ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuwandaning Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Braja Musti kowe eling. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone keperanan kelawan pambeganing Prabu Pandudewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggong supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa ki yen to putra-putrane padha mbangun mitra nanging jebul bareng wong tuwa wis ora ana. Kowe nggegeki jiwaning buta ingkang betah buteng aniaya. Mongko dawuh Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Nanging sing kirana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan, duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman. Nanging saiki lak kok kowe ndilat idumu dhewe, kowe nyelet ucapmu dhewe Braja Musti. Kanjeng Rama nyuwun mapan ning swarga mbok jlomprongake ana ing neraka merga pakartimu Braja Musti. Wah, kampun. Ora. Kakang Mbok Arimbi. Pedhot atiku bareng Kakang Mbok Arimbi paring dawuh ing kaya mengkono. Ora krasa yen to keseluruh dalan sing kleru nggonku ngrajangi pakarti ning Kakang Brajadenta. Kang Mbok, aku ora kepengin Kanjeng Rama ora jenak nggone mapan ana ing kasuwargan. Aku ora kepengin Kanjeng Rama rumangsa sumuk sairane yen to nyumurupi kalawan polah tingkahe anak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Kang Mbok, aku nyuwun pangapura. Aku njaluk kangapura, wene ana pangapura. Kanjeng Rama Sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Tobat Braja Musti. Oh. Babar pisan yen to kowe bisa eling lan Purwadasina. Syukur Braja Musti, syukur. Ora usah mbok gagas. Sing jeneng satra iki kudu duwe jati diri, aja gampang rupa-rupa gedang. Kawan apa kang dadi niyate kadangmu Brajadenta? Iya, Kakang Mbok, aku ngakoni kabeh keluputanku. Manjing ning negara ing Pringgondani, nyawiji marang para Pandhawa lan sanggening para Nalendra ya padha tiwas. Padha dipengestoni kadung kancane dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Madang, Madang. Ora. Padang kok madang ora. Matratap aku kok iki ngomong sing cetha tok terus esuk-esukane iki nale nampa karo ngantuk ki sok hurufe sok kleru e. Adipati Brajadenta mlayu ujaring para sepuh sok baline nek ana lakon suci dalam debu. Ana lakon Brajadenta Mbalela. Beda. Wis kok. Bareng tentrem kok. Lho, ngapae? Rantak-rantak. Sawangan to? Aku ora ketok e. Lho, wedan. Lho, wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono, Ndra kowe.
Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu sepaneng. Ayo. Barisan enak to. Heeh. Wah. Lho, nggawa gendera barang kok. Wah, kok lho genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong areke mah. Jejere kae lho. Lho. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Ces Trisula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyo ndiasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki genderane ki gambare kuwaci. Masa? Apa? Kae gambare Trisula. Wah, prajurit Traju Tresna Matandara Kresneng. Kresna yo. Petruk ana apa? Sasampunipun Ndorani pisaget ngrampungi perkawisipun kulawarga, ya. Pringgondani kanton madang, nggih. Mboten nganti kanyono-nyono. Rantak-rantak laku ning Purawadyabala. Lho, Kurawa sanes. Susu namane ngono. Mengke ya bubar, mengke ku ya bubar ning ora kok angger Wadyabala kok Kurawa, Wadyabala Kurawa ora sak susu bubar to. Lah ya kuwi takon ki Wadyabala ngendi ki cangkemmu nggih omong. Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaci. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku omong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa to? Ces Trisula. Ces Trisula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngece betul nek kuwi kebangetan nek kuwi. Iki anu batur e, ngece ratu. Ya, mbuh. Ngapunten. Wah, anggere nyorokke aku nek keplaki ndiasmu. Lah sampeyan niku ya renyah ngoten lho. Nyai kok anggere ngendika kok, wah kula gumun. Lenggahe sing sae. Nah. Muni sinuwun Ndarawati tancep ngenten iki cek niki ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton niku iso kabeh anteng ngrungokke pangandikanipun Ndarawati. Jagat aisane nguboto lho jagat pangestu ngono. Lho, Petro. Prajurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Ces Trisula. Inggih sinuwun. Wah, adalah. Wah, apik niku rasane. Oh, mbok guyu to. Ah. Piye to? Ora gelem guyu sajake nesu tenan iki. Dian. Mangan apa, Gong? Oh, edan. Iya. Ketawa sekarang. Seneng kula. Kang Putra ajeng napa? Anake sapa? Anake Marta. Ayo anakmu. Ndara Stijo, Bawa Narakasura niku ajeng napa nggo Wadyabala? Mula tak takonane. Amang takoni, nek ora iso jawab bijine 0. Mbuh. Ngeplak ora lara wong tangane alus kok. Ayo, Gong. Yuk.
Setijo wonten timbalan. Ana apa? Kok ngawur men to? Iki pahargyan gedhe. Akeh para ratu-ratu saka manca negara ing padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Mongko kabeh iso ngerti to kowe iki putraku, mbaya iso njaga jenenge wong tuwa. Kok ngamuk sak penake dhewe? Pepastening praja Pringgondani mbok rusak kabeh. Pakuwoning para nalendra mbok obrak-abrik iki niatmu piye? Kula namung kepengin pinanggih kalian Kanjeng Rama. Lho. Ketemu aku wigatine apa? Kula namung kepengin Kanjeng Rama sak mangke saged migatosaken dhateng putra ana mboten. Panjenengan nimut. Panjenengan Kanjeng Rama menika kagungan negari. Ing atasipun ingkang badhe dados nalendra menika Gatotkaca kok mentalane ninggal praja. Mboten ngopeni dhateng kula warga. Kula anak dikuwalonke, kula anak mboten tau dianggep dening Paduka Kanjeng Rama. Apa kaya ngono kuwi wajib disembah? Apa kaya pantes dadi nalendra ingkang sinembah lan pantes dadi wong tuane Setijo? Kula tansah dikalahke ning sing dideng-deng kaya kendang, digunggung kaya apa wae, ming Pandhawa karo anak-anake. Adile ngen pundi kula nyuwun prisa? Setijo wonten dawuh, bagus. Bagus kowe. Anak Kresna sing iso wani matur kaya mengkono kuwi tak anggap anakku tenan. Tak anggap anakku tenan. Nganti wani kowe nguman-uman karo wong tuamu. Setijo. Sing jeneng Sudarma utawa bapak kuwi tangan tengene sing gawe urip nek nganti anak wani karo bapak kuwi dosane ora bakal iso di ngapura. Lawange kanugrahan bakal ditutup. Kowe dadi ratu ning tanpa kanugrahan ki mung kaya dene bumbung wong wang ora ana ajine babar blas. Apa mbok anggap aku ora adil karo anak-anakku? Apa mbok anggap aku ora mikir karo keluargaku? Kowe duwe traju tresna kuwi saka sapa? Nek kowe ora tak paringi kowe ora dadi ratu ora ngukti Wibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngene iki. Kowe kajen keringan kene ora ngaku anake Kresna, kowe dadi ratu ning ming ratu-ratunan, ratu cepete. Ampun ngoten to, Den. Kang Rama niku pun adil dan bijaksana. Kok sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku ora pas. Mengareng tutuk templekke bokong ora. Bokong lan bokong kan kompak. Ora kompak-kompakan iki lagi serius ora. Wis saiki karepmu piye? Karepmu piye? Coba kowe apa arep murina karo wong atuamu? Yen pancen kowe arep nesu karo Natandrawati lan ora kepengin dianggep putra karo Natandrawati, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku ora duwe anak Setijo ya ora apa-apa. Anakku isih akeh, Samba, Setyaka, Gunadewa, kabeh ngabekti karo aku. Nek mung ora dikabekteni karo Setijo wae ora apa-apa. Ning titenono, nek nganti ana walate wong tuwa marang kowe, kowe sing ngrasake Setijo. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadon. Ora kok janjane sing ngakon sapa to kaya ngono kuwi? Ih, kula sowan Paman Duryudana. Lah rak apa to, Petruk? Lah rak apa? Gong. Lah rak apa to? Iki nek ora kowe ngono ora apik engko. Wong Setijo kuwi atmajaku sing tak tresnani, Petruk. Lah nggih. Ndara Setijo kuwi putrane Ndara Kresna ditresnani to. Mer. Rene Mer. Ndara Setijo iki putrane Ndara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, budhek tuwek, budhek goblok. Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu kuwi sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedang. Aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomongi kowe nek aku ora adil sapa? Hyang Durna. Lah rak apa to? Lah rak apa to, Gong? Lah rak apa to sinuwun? Iya. Balekke ngarep beres pokoke. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna, kok kowe percaya karo Durna ki jane sing percaya apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Senengane mung nglincipi carang papak.
ngicuk-icuk krana ngicuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok, serban ketune pancen putih, ning atine letek mambu kaya ndok bosok. Kok isih tak percaya? Lho nyuwun pangapunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yai Gatotkaca, lahir batin, lahir batos, anakku nggih nyawiji. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Petro, nun. Tak kongkon mangkat ya nggih. Werkudara kon rene, Pancatnyana. Yayah Griwa mau dara kabeh Wadyabala Traju Trisna kae. Menungsa kae sing gawe mingerke berarti anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Enten sing gawe kisruh Ndara? Sawa. Pancatnyana. Yayah Griwa Maudara Wadyabala Traju Trisna ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah, sik. Ngerti nek tak tabrak. Mati ape. Kowe ngrusak pakuwoning tamu Ranindra ing Pringgondani. Pancatnyana Raden Gatotkaca. Sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi nyawiji ing Pringgondani. Aku melu ora nampa buta. Waduh. Sambat krek janggamu. Waduh. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Narendra, para brahmana, sedaya para satriya ingkang sami anjenengi madyaning kedaton negaring Pringgondani. Riklengan sak mangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi parengan dadosna ing kawuningan bilih riklengan sak mangke projeng Pringgondani
handapuk Nalendra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi gelar Prabu Anom Gatotkaca, Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani.